pati golek sangune mati mergo eling-eling pati niku tekone sak wayah. Wayah gelem yo mati ra gelem yo tetep. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktunya tidak bisa maju ora bisa mundur, tapi sing dadi perkara kan dudu matine ada pertanggungjawaban sesudah kematian. Mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Gen apa mboten? Pramila Lonjeng Sunan Kalijaga ngemutaken kagem kula lan panjenengan sedaya turipote ditandur ning kebon agung ana cleret mbok ira apa turi sing banter ditandur agung ana cleret mbok ira bangi apa mbok ira kembangi apa mbok ira bangi apa sholatullah salamullah ala taha rasulillah sholatullah salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senawasan sampun dalu anggene jawab salam tetap semangat nggih. Adem napa mboten? Om mboten. Mriki kulinane wis adem ngeten niki ya wene nggih. Nek kanggone wong Medion nggih atis ngeten niki. Semina maling salamipun karisma dicap ingkang kompak ingkang semangat nggih. Sing paling banter jawab salam tak dongakno muga-muga utange lunas. Mosok sing cilik bareng yang banter ya mosok undut utang. Semangat anggenipun jawab salam mugi-mugi sami-sami sami kantuk barokah. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa nusalli wa nusallimu 'ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul 'adzim. Shadaqallahul 'adzim. Shadaqallahul 'adzim. Amma ba'du, dumateng para bapak kiai
Ibu Nyai, para alim, para ulama, para masyayikh, para ustaz, para ustazah, para gus, para ning, ingkang tansah kawula taati telah kawula ta'zimi, ingkang pangapunten boten kawula sepat asma karimipun setunggal mboko setunggal. Wabil khusus dumateng pengasuh pondok pesantren Mambaul Ihsan telah minangka sunianah dhatra ulama wonten ing desa Pundi mriki? Cito dadi ingkang tansah kawula hormati telah ingkang tansah kawula ta'zimi. Dumateng para pepunden pinisepuh aji sepuh telah sedaya kasepuhan ingkang tansah kawula pekteni. Para nayoga pangembating praja satriyane negari tumanduk dumateng sedaya jajaran Forkopimda ingkang rawuh. Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil. Lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa telah sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati lumebir Babinsa, Babinkam Tipmas. Alhamdulillah saking kemenak ugi rawuh kalenggan talu menika ingkang tansah kula hormati. Suriah dan fidyah nadatul ulama ingkang rawuh telah saya para banem-banemipun matur suwun. Muslimat, Fatayat, IPNU, IPPNU ingkang tansah kawula hormati. Khususipun kadang-kadang Banser, Linmas ingkang tansah kula tresnani, remaja masjid, remaja musola, Karang Taruna, kadang-kadang Kaneman, khususipun santri pondok pesantren Tahfidz ingkang rawuh ingkang tansah kawula tresnani. Bapak Haji, Ibu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Para yatim ingkang tansah kawula tresnani. Grup musik napa namine niki? Kok mesem yo ora enek jeneng yo. Nababa, nabuh bareng-bareng. Saking telatan Blitar. Oh mriki mawon, masyaallah. Ingkang tansah kawula tresnani. Para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggahan dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng saged ngrawuhi acara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus santunan yatim piatu. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat walafiat selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sapenderekipun termasuk kula lan panjenengan sengkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umatipun ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, tos pundi sedaya kabaripun? Sehat. Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya sesarengan mengeti Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid, maulud, muludan ilat Jawa artine kelahiran, nabi artine utusan. Dadosna dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng mengeti dinten kelahiranipun utawi wiyosanipun utusanipun Allah. Gimana kau penjenengan ini pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12 Rabiul Awal tahun Gajah menawi rumin tasin derek Masehi niko tanggal 21 April 571 Masehi. Menawi sak niki 2024 berarti kulon jenengan sedaya kalenggan dalu menika sesarengan mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi ingkang kaping 1453 taun. Kanjeng Nabi dawaken man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wonge gelem mengeti dina kelairanku Muhammad
Mula ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya ing karawuh kalenggahan dalu menika kang sesarengan mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagolongaken umatipun ingkang pinjang pikantuk syafaatipun ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sebab kula jenengan sedaya niku benjing anggenipun sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah, wengiling-eling awake dhewe urip nang donya niku dosane pirang-pirang, nggih napa mboten? Betahaken syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaati ku minangka pitulungan. Dadi kula jenengan sedaya niki besok nalikane ditangetno saking jeroning kubur dikempalaken wonten ing ora-ora mahsyar. Serang ingin duur di jendek ake bumi ni seloko do ngombe keringeti do buto do sambat ngaru waro ya iku waleseng do soniro. Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula mboten kiat kali siksa paduka. Dijawab karo malaikat kasep. Lah tobat nyon ngapunan ning ora-ora masyar niku kan telat, nggih napa mboten? Akhire menungso kuwabe ngluruk dateng para nabi-nabi niku sami nyuwun syafaat sedoyo. Moro tengene Nabi Adam, Nabi Adam, kula nyuwun tulung jenengan paringi syafaat Nabi Adam. Kula kepengin mlebet swargane Gusti Allah. Nabi Adam menjawab, aku ra iso menehi syafaat. Wong aku nang swargane diusir kena kasus kok. Ya iso. Moro teng nabi-nabi lintune mboten enten sing saged maringi syafaat. Sedoyo sami dawuh kono. Moro nenggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab amung Kanjeng Nabi ingkang saged maringi syafaat. Kula-kula jenengan sedaya nalikane urip nang alam donya. Kulino ngrayu Kanjeng Nabi supaya besok pikantuk syafaat. Ya Sayyidi Sulallah ya man lahu ya Sayyidi ya man lahul indallah sina qad ja'u li dhambi dosane pirang-pirang sowan dateng Kanjeng Nabi nyuwun tulung ya Rasulullah jenengan paringi syafaat. Kula jenengan sedaya niki pangapunten menawi bondo donya raja brana niku sing marisi besok keluarga nggih napa mboten areng golek sapa direwangi le golek nyambut gawe nganti jungkir wali awan bengi kesel ora dirasa tapi nalikane ketekan sedo niku jenenge Raja Brana panggah sing marisi keluar keluarga tapi badan niki besok sing marisi cacing nggih napa mboten awake dhewe niki lho ayu wong ganteng gagah mati mlebu kubur badan sing marisi cacing kula Pak Lurah Pak Camat Pak dan Rabu Gus Masya Allah buka polsek sedaya kemawon saking ibu kemenang ya Allah awak semua ger-seger semua sehat-sehat ganteng-ganteng gagah-gagah Pak Camat duweni jabatan Pak Polsek dan Ramil yo diwedeni wong karisma is ele-ele ngene iki ya sira tak diajeni lah
Jenengan sedaya niki padha besok mlebu kubur jasad sing mari sisinggat. Ilmu wangsole dateng kersanipun Allah sing Maha Kuwasa. Lah sing digawa mlebu kubur niku napa? Namung dosa dudu raja brana. Nggih napa mboten? Sawah ombo mati ra digawa, magedhong mati ra digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Kula jenengan sedaya butuh syafaat Kanjeng Nabi, mangkane mumpung urip tengone ngalam donya. Dunia itu tempatnya untuk menanam, merupakan ladang. Nandure nandonya ngunduhe besok dateng akhirat, menawi kepengin gayuh swargane Gusti Allah nalika ning urip dateng ning alam donya kersa tresna ingkang dipun tresnani dening Gusti Allah. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam manut napa sing dadi tuntunane Kanjeng Nabi, insyaallah selamat donya nganti temekaning swarga. Amin Allahumma, amin Allahumma. Dalu niki wujud mahabbah dateng Kanjeng Nabi. Kula jenengan sedaya sami-sami sesarengan mengeti Maulid Nabi, bulan Maulud, bulan kang suci, bulan kelahiranipun Nabi. Mula monggo sami dipengeti. Dipatosi nadane, Pak. Tondo yakti tresno Kanjeng Nabi. Pokoke aja dikoplokno ngono ta. Sareng sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah dengan sedaya niki sampai manut dateng nopo ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta tok dateng ngene Kanjeng Nabi niku ndadosaken kesaenan. Abu Lahab pamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wong kafir, wong zalim, sampai akhir hayatnya mboten mengimani kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanging mergo Abu Lahab niku tahu cinta dateng ngene Kanjeng Nabi, menyambut kelahiran Kanjeng Nabi dengan sangat bahagia. Saking senenge Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niki membebaskan, memerdekakan budaknya. Niki kali Gusti Allah, Abu Lahab diganjar saben dino Senin nganti temekaning kiamat diringankan siksaannya. Tahu cinta tok diringankan siksanya. Apa meneh sampai gelem mengeti Maulid Nabi, sampai seneng sholawatan, manut napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi, insyaallah binjang pikantuk syafaatipun wonten ing swarga sesarengan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya rabbal alamin. Kanjeng Nabi niku masyaallah menungso lumrah tapi ora sak lumraing menungso. Kanjeng Nabi niku istimewa, saking istimewa nih Kanjeng Nabi disawang tok mawon dadi nih ganjaran. Ngapunten, non dunya nih kenten gangsal perkara sing apike ora karu-karuan. Saking apike ora diapa-apa no mawon dadi nih ganjaran. Disawang tok lho ganjaran, limo. Napa limang perkara sing sae? Setunggal, nggih menika Ka'bah. Sing nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang nomor tiga Al-Quran, sing nomor sekawan tiang sepuh, sing nomor gangsal niku pasangan alias bojo. Limo niki mau wening, saking meninge disawang tok we ganjaran. Setunggal Ka'bah, Ka'bah niku api, saking api Ka'bah, jangankan kok sampai tawaf, Ka'bah niku disawang tok mawon ganjaran. Setiap hari Allah menurunkan 120 rahmat wonten ing Masjidil Haram. 60 rahmat iku kanggene wong sing tawaf, 40 rahmat kanggene wong sing salat dateng ning Masjidil Haram, sisane 20 rahmat kanggo wong sing nyawang Ka'bah. Dadi mlebu dateng ning Masjidil Haram ketemu Ka'bah disawang tok niku mawon dadekne ganjaran pikantuk 20 rahmat.
Napa meleh sampai saged tawaf, saged sholat dateng ngene Masjidil Haram. Masya Allah, niku ndadekake ganjarane sing dobel-dobel. Muga-muga kula jenengan sedaya kalih Gusti Allah diijinaken saged dados tamunipun, saged tindak hajran umrah wonten Mekah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya Rabbal Alamin. Pengen haji lan umroh napa mboten? Daftar. Lha piye? Ayo niat sing kenceng ya Allah, kula pengen sanget berangkat haji, pengen umroh ya Allah. Jenengan gampilaken kula anggenipun pados rejeki, jenengan ijinaken kula sowan dateng panjenengan wonten Mekah ya Allah. Lho ngono, siji niate kudu kenceng. Kudu duweni niat pengen umroh, pengen haji. Ojo ora duweni niat haji utawa umroh babar blas, ojo. Kudu duweni niatan. Sing nomor kalih ya nabung, wis ra ketang isone jenengan le nabung pira. Isone 1000, 2000, 5000, 100000, 50000 ya sakuat-kuate. Lah nek nabunge lek saiti-saiti iki budhale kapan lho, Mbak? Lho sing penting ki nabungo niatono kanggo ibadah kok. Dening kok sisone lek kapan budhale niku terserah Gusti Allah. Allah niku memampukan orang yang terpanggil, bukan memanggil orang yang mampu. Ngapunten, perkara haji lan umroh niku rahasiane Gusti Allah. Ngene apa mboten? Duwite akeh, niate wonten, tapi nek Gusti Allah dereng ngersakaken urung iso budal. Badan sehat, duit ana, kesempatan wonten. Budalo tak bayari, tak daftarno. Mangkat wong tok perkara klambi gak sagekir nang kono tak tukokno anyar. Sangu tak sangoni, rasa wedi keluwen nang kono. Budal yo bareng karo aku. Cara jenengan nek wonten sing nari ngoten niku budal napa mboten? Seneng nggih. Tapi aku yo tau roh ngono kuwi. Ditawani model kados ngoten niku jawabane napa? Aku urung siap. Kesempatan ada tapi nek Gusti Allah dereng ngersani iki mboten saged. Wes daftar, wes mangkat, teko imigrasi, tertolak, deportasi, pulang. Enten apa mboten? Mula haji umroh niku rahasiane Gusti Allah. Wong gak duwe babar belas, pemulung, tapi nabung pengen budal umroh. Leh nabung 1000, 2000, 1000, 2000. Tahun-tahunan oleh nabung niku. Jelalah ditinggal mulung omahe kebakar, duwite dinggo daftar umroh melu kobong nangis ra karu-karuan. Diku secara logika akal ala wis duwit ra enak wis ra ana kesempatan budal haji. Tapi Allah menawi ngersakaken kun fayakun, jadilah mulaya terjadi melalui tangannya orang yang dermawan, malah diberangkatno umroh niku gratis, ora usah bayar, sik tambah disangoni, sik ditambah omahe sing kobongan didandani. Lho Allah nek maringi rezeki wajar zukum min haitsu la yahtasib, melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Gimana pembuatan? Lo yakin? Cici niat nabung mari ngono yo wis cukup daftar. Pengen berangkat nggih aja nganti lali ikhtiar, mantun salat Fatihah nggih. Fatihah datang sinten ae dhewe kulinone mesti datang Kanjeng Nabi kalian Syekh Abdul Qadir Jailani iki gak keri jenengan tambahi. Fatihah dateng ngene Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, ditambahi dateng ngene Nabi Adam. Soal ini ku sing bangun Ka'bah. Dadi sing bangun Ka'bah niku Nabi Adam, Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail niku sing dhuwurne yarfa mendinggikan. Nek sing bangun niku Nabi Nabi Adam. Dadi Nabi Adam niku rumiyin sampun manggen wonten ngene swarga sadurunge nang ngene donya. Nabi Adam niku rumiyin nalikane manggen wonten ing swarga, kulino nderek tawaf para malaikat wonten Baitul Makmur, langit kuno. Nderek tawaf malaikat ning gara-gara kena kasus. Nabi iki yo kasus, Mbak, kasus. Nabi Adam diusir saka swarga, didokno dateng ning donya. Nabi Adam sedih, nangis. Sedih mergane napa boten saged nderek tawaf para malaikat. Akhire kanggo ngibur Adam, yen sliramu kangen tawaf karo malaikat kan nengone Baitul Makmur, nang donya gawe miniatur yo. Akhiripun damel Ka'bah.
Dadi para nabi-nabi niku sedua yo haji, sing ora haji namung kalih. Nabi Hud kalih nabi saleh niku mboten haji. Lah kok mboten haji, Mbak? Soale Ka'bah ilang. Yo Ka'bah kita ilang barang ilang. Goro-goro nih dunia dintek nih kalian Gusti Allah rikalane zaman Nabi Nuh alaihi salam. Jadi dunia nih ku mengalami dua periode. Satu periode Nabi Adam ngantos tumekaning Nabi Nuh. Sing periode kepindo Nabi Nuh nganti tumekaning awake dhewe. Zamane Nabi Nuh ndak nape Adam ngantos Nabi Nuh niku wong ya mening-mening. Yang ku wanteng-ganteng wayu-wayu kulite resi-resi yo turunan swarga kabeh kok. Dhuwur-dhuwur oh, Nabi Adam 30 meter kok. Lah teko awake dhewe kok ndek kaya ngene iki. Sebabipun ngeten. Nalikane jamanipun Nabi Adam ngantos periodenya Nabi Nuh, niku wonge pancene api-api, ganteng ganteng wayu-wayu, tapi tuturane angel. Nabi Nuh e kualahan kok piye to? 950 tahun anggenipun Nabi Nuh niku dakwah hanya mendapatkan umat 80 orang saja. Kesabarannya Nabi Nuh niku luar biasa. Nalikane gawe kapal diece dilono jare Nuh stres Nuh edian gawe kapal kok tiga dawa. Gawe kapal ning dhuwur gunung iki arep dilarung nang ndi? Nuh ra waras dilono Nabi Nuh. Diece akhire kapale niku diteleki. Oke, jadi uang niku neng buang kotoran, arep pipis, arep BAB, niku neng gue neng kapalin Nabi Nuh. Jadi cara arep numpai uno yo ra iso, uang bek telek. Nabi Nuh saya tambah diece Nuh, gawe kapal ra iso mbok tumpai Nuh, Nuh pajangan tok. Malah saiki dadi nggon-nggonan telek Nuh. Tapi Nabi Nuh niku suwabare ra umum malah dijawab telek apa wong kuwi salep. Salep piye to Nuh? Wong kuwi telek kok salep lho ora ngandel kuwi ngono salep. Duduk telek kuwi obat. Nek ra percaya jajalen. Lho tenan. Ana wong niku wit lahir niku wuta. Lah mara ning kapale Nabi Nuh. Bukti nih nopo sing dadi ngendikane Nabi Nuh apa ya mungkin telek kok salep. Wit lair cengir iki wuto akhire nang kapale Nabi Nuh ndulek sithik serne ning gone mripat lah kok melek biar iso ndelok. Dadi maune wuto niku akhire iso ndelok iso nyawang. Wuh, akhire kondiang teko ndi-ndi kapale Nuh kuwi ngono obat. Tenan jero kapale Nuh kuwi obat tenan ana wong lempok mara ning kapale Nabi Nuh serne nang sikile iso mlaku. Lara untu nut dulit sithik sret mari. Jerawatan ya maskeran ayo. Mumet weteng senep ngombe lho piye. Akhire kuwabe mara ning kapale Nabi Nuh sing gawa ember warung wudi kuseki oyoyan kaya telek. Akhire tanpa Nabi Nuh bekerja, lho Gusti Allah sing kerja melalui tangan-tangan sing neleki kapale Nabi Nuh niku dewau. Dadi sing resiki ya sing ngregeti dhewe. Bareng kapale Nabi Nuh wis resik, Nabi Nuh dawuh, sapa sing pengin slamet ayo melu aku. Mergo bumi arep dintekno karo Gusti Allah. Sing iman derek kapale Nabi Nuh berpasang-pasangan termasuk hewan napa nggih berpasang-pasangan. Lah mantun sedaya mlebet wonten ing kapale Nabi Nuh niku terus udan gedhe bledhek banjir lan sak piturute. Lah ben melek oh. Akhiripun bumi dipun telasaken kalian Gusti. Gusti Allah, lah seneng jero kapale Nabi Nuh niku wonge yo sik mening-mening sik turunane Nabi Adam kok sik jos-jos kabeh. Tapi kan mergo 150 dino kampul-kampul ning jero kapal kekurangan makan, kurang gizi, banyak yang meninggal. Sisane yo buweng kering-bengkring. Loh, lah ning jero kapal niku napa mboten enten makanan? Ya bekal yang bisa dimakan ya sudah habis. Yang masih tersisa kaya dene pari, jagung niku mboten angsal didahar.
Soale memang sengaja didawi dene Nabi no aja mbok pangan kimono mergo kanggo bibit nerus saking bumi. Akhirnya kan kata sing padha bengkring, kurang gizi, akeh sing sedo. Setelah diselamatkan dening Gusti Allah nalikaning 10 wulan Muharram, enten sing selamat. Nah, ku ya lara-laronen. Didawi kalih Nabi Nuh, arepe dikoyo ngopo bumi iki kudu diterusake. Ae dhewe iki kudu berkembang. Dadi ya kudu berkembang. Iya. Dadi sing berpasang-pasangan kuwi ya kudu berkembang. Dadi ya berkembang piye. Dadi senadyan to awake kuru kari balung tok alon-alon ya ditelateni. Ya senadyan to krungu swara maklek klek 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 ngleb kari balung tok piye. Ditelateni tapi ya dadi piye. Alhamdulillah ya dadi. Neng mergo kurang gizi akhirnya bayek sing lahir niku do mengkeret-mengkeret. Terus neng awake dhewe iki dadi ya cilik-cilik ngono. Dadi awake dhewe niki turunane wong loro. Dadi aja dipaido, awan niku ora mungkin waras terus wong turunane wong loro kok. Nek ra wetenge seneng engko sirahe sing mumet. Sirah apa ape wetenge ya ora apa-apa, untune sing cenut-cenut. Nek ra ngono boyoke sing keju, sikile sing linu, dengkul jak ngadeg ra kene eneng ngai ngoten niku. Soale dhewe iki turunane wong loro. Bumi ditelasaken kali Gusti Allah, Ka'bahe melu ilang, Jibril Ka'bahe rusak. Nggih Gusti, Hajar Aswad kae slametno. Nggih. Akhire kak napa niku Hajar Aswad dislapeni para malaikat disimpen wonten ing Gunung Kubais. Gunung Kubais niku sakniki nggih tansah wonten. Akhiripun Nabi Ibrahim alaihi salam kalian Nabi Ismail diutus kalian Gusti Allah. Al-Baqarah 125, bersihkanlah rumahku wahai Ibrahim dan juga Ismail sebagai tempat i'tikaf, tempat tawaf, tempat rukuk dan juga sujud. Ibrahim golek ana pancering Ka'bah. Ka'bah kuwi ngono lurus sing Baitul Makmur. Lho, Gusti, anggene kula madosi pancering Ka'bah niku dos pundi wong kula dereng ngertos. Ndangaon ning langit ya Ibrahim, engko nek mendung ireng cili, engko dingkluo nek ana ayang-ayang tutno. Sak mlakune ayang-ayang tutno wae engko nek mandek ya kuwi pancering Ka'bah. Tenan ditutne kalih Nabi Ibrahim danga nang langit ana mendung ireng cilik dingklu enten ayang-ayange ditutne. Neng ndi wae parane mendung cilik niki ditutne? Mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra bersama teman bertualang. Ngetut nih mendung cilik niki. Banjur mendung cilik niki mandek wonten ning lurusing Baitul Makmur. Nah akhirnya ayang-ayang ini ku dititi ditengeri kalih Nabi Ibrahim. Diduduk lah enten pondasine Ka'bah. Mula Nabi Ibrahim kalih Nabi Ismail menika dipunaturaken ing Al-Baqarah 127 Yarfak. Meninggikan. Mula kula njenengan sedaya monggo mantun salat Fatihah. Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Muga-muga kali Gusti Allah diparingi kesempatan saged dados tamunipun, saged tindak hajiran umroh wonten Mekah lan ziarah Madinah. Allahumma rizqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Setunggal niku Ka'bah. Ingkang nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kok sampai tresno dateng Kanjeng Nabi manut napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi disawang tok niku mawon ganjaran. Tapi awake dhewe niki mboten gesang wonten ing jamanipun Kanjeng Nabi. Dadi mboten sakit nyawang Kanjeng Nabi. Cara awake dhewe niki sakit nyawang Kanjeng Nabi kurang ge bahagia. Bahagia napa mboten? Jangankan kok sampai nyawang Kanjeng Nabi, wong nyawang wong sing ditresnani bahagia.
nyawang wong sing disir liwat ngono wis seneng kok. Kae lho sing tak senengi liwat seret nyawang ora ketang sing diinget iki bokonge ngene bahagia. Ketemu Pak Camat, Pak Lurah, Pak Bupati ngono bahagia. Nggih napa mboten? Ketemu presiden ning ngene dalan kamangka sing ketok tangane tok ngono wis seneng kok. Jare presiden arep liwat, ngenteni nang pinggir dalan kabueh ngono. Begitu ketok pas pamrese, lah kuwabe nyiapne HP, pengen video. Begitu ketok mobil presiden langsung bunga-bunga. Pak Presiden, Pak Presiden. Kocane cendela mobil dibuka, sret dada-dada ketok tangane tok lho wis mbuweng kok bahagiane ra umum. Apa meneh diuncali kaos gek kenean ngono wuh ngono suwenenge ora karuan. Apa meneh sampai isok salaman kadang-kadang tangane radi iusui nganti teko seminggu. Aku salaman karo presiden leh. Ya Allah. Nyawang padha-padha menungsa lumrahe wae bahagia. Apa meneh saged nyawang Kanjeng Nabi. Tapi awake dhewe niki mboten gesang wonten ing jamanipun Kanjeng Nabi. Boten sakit nyawang Kanjeng Nabi, tapi pun saya khawatir. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dawuhaken, Kanjeng Nabi dawuh yen kepengin nyawang aku sawangen para ulama lan para kiai. Sebab nyawang ulama lan para kiai dadekne tentrem ning jeroning ati. Allah menciptakan satu malaikat dari tatapannya, tugase malaikat iki nyuwunake ngapura nganti tumekaning kiamat. Nanti kulon jenengan sedaya niki yang kepingin nyawang Kanjeng Nabi, nyawang para ulama lan para kiai ingkang saged dados panutan. Mangkane keseloko ya apa juk males-males. Enten majelis taklim wonten pengajian, ayo moro derek ngaji. Nggih napa mboten? Apa meneh santri-santri niki Masya Allah. Insya Allah saben dina padha karo nyawang Kanjeng Nabi. Diwolang para ustad-ustad ka para yai sakit nyawang guse lho Masya Allah nyawang para ulama lah nyawang napa nyawang ulama kiai padha karo nyawang Kanjeng Nabi tadi enten pengajian yo aja males-males ayo mangkat kabeh mungkin mbok rungokne mbok ora ki ra ketang lungguh plek ngono sawangen bokong karo mripat dicatet karo malaikat engko. Wis ra ketang lehmu teko kuwi ngenteni engko entuk enduman dhuwit ora ya. Engko entuk sangu ora ya. Nek wis pokoke mangkat tok. Mangkat tok nyawang ulama, nyawang kiai ndadekne tentreming ati padha karo nyawang Kanjeng Kanjeng Nabi. Insyaallah niku ndadekne tentreming ati. Kanjeng Nabi dawaken mulyane para ulama lan para kiai kuwi padha karo mulyane aku, mulyane Kanjeng Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali bin Abi Thalib wonten ing kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan, mulyane para ulama lan para kiai niku ibadah. Sebab napa? Al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai niku warising para nabi. Dadi kula jenengan sedaya menika yen kepengin uripe slamet donya nganti temekaning swarga, manut dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang lumantar dumateng para ulama lan para kiai. Pituturing para ulama tumanduk marang kaume. Tumuju datang kaume nggih kula njenengan sedaya menika. Eling pati bakal teko golek sa ngune urung ketekan pati goleo sangune mati sowan marang Hyang Widi sowan datang Gusti Gusti Allah kinantenan budi luhur manut dawuh agama
sholat lima ojo lali insyaallah dadalane bakal pada ayo rino dalane padang kaya dene awan amin Allahumma amin Allahumma amin. Dadi nalika ning sowan dateng ngersane Gusti Allah, mumpung urung ketekan pati golek sangune mati, mergo eling-eling pati niku tekone sak wayah. Wayah gelem yo mati, ra gelem yo tetep. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang, waktunya tidak bisa maju ora bisa mundur, tapi sing dadi perkara kan dudu matine, ada pertanggungjawaban sesudah kematian melebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Kenapa mboten? Pramila Jeng Sunan Kalijaga ngemutaken kagem kula lan panjenengan sedaya turipote ditandur ning kebon agung ana cleret mbok ira apa turi sing banter ditandur agung ana cleret mbok ira bangi apa mbok ira kembangi apa mbok ira bangi apa sholatullah salamullah ala Taha Rasul.